mangan enak ora pokei gak mangan apa lek mangan ripo mangan bar mulih kok kantor ki mangan klep bose hari ini mau ke pasar kok ke pasar ke sawah bose mau ke sawah ndelok bagaimana kehanaan tanduranku sing kalau mbiyen kae tak piara apakah tandurane lek guang iku iso ngunduh muga-muga yo iso ora iso ngunduh lak yo aku apik tenan wih iki lho wong anu edan anyaran assalamualaikum iki cici wayu iki wah kondi wah kondi bah penganti lara pikir iki ayu tenan mbah tuwa iki tenan wong tuwae kaya ngene kok iki gak nom-nome apa dilarakno ati apa piye alah gila wah apa naik di ayo melu aku tandur di sawah ayo nera karuan cebolok kene kok ya mbah nganti lara ki piye tak teluk kaya isek dungu no aja umpama waras yo kena tanggo gajul gajul apa alah digo gajul mergawe aduh sedikit anyar iki karena Randut Dateng itu tempat pembuangan orang gila loh wah ayo tenan iki dek nome lang tuweke kaya ngono kok lah bisa makro ayo mbak mel aku lah iki nome wayune ra karuan iki tuweke kaya ngene lah yo tenan kuwi dek nome wayu kuwi lah bisa kena dipureh wong jenenge wong mung sadrema nglakoni ya kabeh iku takdire pangeran sing maha kuwasa wis ra kena dipaidu Udakara umurane ya paling ya padha karo aku paling ya tuwek aku iku mau oh cintanya oke paling ya tuwek aku nek bocah iku mau mripate cebolok irunge mbangir kaya India lho. Lah ya apa dek nome iku dilarakno ati apa piye kok iso nganti lara turut-turut dalan ngono ki lara pikir kok ya ora di nganu yo. Kok ya ora digoleki ditambahno karo Pak Purnomo wis. Aku dhewe yo bento iki kok. Wong bento kok awet bojo. Badhe milih sawahe Mbah Gowang iki. Kok filme teng pundi niku wau. Nek wong bento tenggen kula niku kathah wong jeneng bento turune ya sanggon-gon. Kadang-kadang ya nyang pasar nang pinggir dalan. Lah wis padha mecuti. Lho, parine niki gadane tiyang gadane kula. Niki sak kedhok merok amba niki gadane tiyang. Sing malik dina iki niku rata-rata nggih alhamdulillah do apik parine niku udane niku nggih banyu mili mawon nggih niku wau dipangan kala momor niku wau dan bagus sing ngarsa tikus niku lho lah
dipangan tikus niku. Sing kathah. Sing kathah dipangan tikus niku. Niki sing diadi sukete. Lah. Lagi ora diwaten iki gek ora diurusi kok. Ya kaya ngene iki. Neng ya apa meneh diurusi kadang-kadang tikus niku ya ora karo-karuan. Iso panen ngoten nggih alhamdulillah. Lho. Niki. Wah, tandurane kula. Nggih ngeten iki dinyak-nyak tikus sak karo-karuan digeges tikus niku lho. Aduh, ini ketinggalan nek kamera apik lah tengahe niku lho. Dinyak-nyak kabeh ra karo-karuan. Ya piye. Kabeh niku nggih kepengin mangan. Dewe ngene kok tak jawab jane, nggih mangan ya mangan nanging aja dintekno ya iki sing nandur dingek-ngeki ngoten kula niku. Wah. Ini kok sing nggon banyu ki malah do kuning ngeten iki. Lho. Do kuning kok. Sing nggon banyu ki malah do kuning ngeten iki. Iki kan doan nggen banyu. Nang kok dilalae ya do kuning iki tak watonan malah. Watun sing suket ngeten mawon iki. Sing suket napa niku lompongan sing suket mawon niku lah. Ampun angel lho iki lho. Wah, nggon banyu kok malah ngeten yo. Malah ora apik lho. Niki lali tak watun. Cepet ngeten iki gampang uripe. Niki petelane sak dengkul. Rata-rata niku nek nggon banyu malah parine niku ora iso apik niku pripun. Payuh petelane. Niku donya kena tikus. Tikuse wingi pun tak kandhani jane, mangan ya mangan. Aja kok entekno sing menandur ya dinyengeki no. Oh. Lho niki nggih ngeten iki lho. Wah. Iya. Ngeten iki lho tikuse. Iya. Aja mbok entekno ah lele. Ya nek ngeten iki ya kacau nek kula niku. Aku lak ya gak mbok ngenge iki san piye sing nandur nek gak mbok ngenge iki aku mbok kon mangan apa? Wong sing nandur ki ya butuh mangan ki le. Aja mbok entekno kaya ngono. Ya aku kok sing nandur mbok kon mangan apa? Piye. Wah, sing nandur kon mangan apa toh le? Wah. Ada ngeten iki kabeh njapik. Nah ini iki iso ngunduh mawon pun bungah. Ora karo-karuan iki lho, ngeten iki lho. Ngeten iki san pripun jajar iki. Payuh. Wah, ya aja ngono carane toh le. Wah, Den Bagus sing ngarsa nggih ampun dipun entekno no. Lah kancane lak ya mengke ora iso wetenge lesu. Wah. Nggih. Lho niki sing pinggir ngeten iki malah resik kok lho. Ngeten iki mbok suket napa niki jenenge? Wangel karo-karuan niku tak patuni ya urip nah, tak patuni urip nah. Wah. Ampun diterus-terusno ya Den Bagus. Mangan ya mangan sak drema umume wae. Tek kowe mbok rusak tandurane wong tani. Wong tani iki ya butuh mangan. Engko teke jalma manusa ora ana urip ning alam donya gara-gara do wetenge lesu. Engko donya ora dinggoni tikus tok. Ya aja ngono no, kancane diopeni, diomani.
Lah ngene iki tandurane wong tani kanggo suku cadang nyukupi sak bendinane biyuh ngene iki carane biyuh. Wah, lah donya engko ra ya nek wong manusa urip iku do mati gara-gara lesu rak ya donya iki mbok nggone tikus kowe tok, Kus. Waduh. Ngono kuwi ya ora apik lah ya. Wah, lah iki kok pagere dibobrai kaya ngene iki nang piye karepe kok ora dibalekke. Wah, pelanggaran. Oh. Ampun ngoten, mangan ya mangan nanging saumume mangan. Wong niki jane sandang pangan ngenten iki cadangane manusa, nek jenenge tikus niku nggih cadang panganane nggih. Janjane nggih ampun panganane manusa sing dipangan. Lah mungkin kon mangan apa manusane? Nggih. Niki mpun kula kaweling kalih jenengan nggih Den Bagus Ngarsa niki nek pari niku cadangane manusa mungkin nek manusa do mati kaliren gara-gara pari dipangan tikus mungkin donyane ora enek wong. Mungkin jenengan tok Den Bagus Ngarsa sing urip ana alam donya. Donya niku di milik tikus-tikus niku mungkin niku napa ora pripun nek ngoten niku. Napa? Jenengan penak dadi tikus. Ora kena syariat agama, isine mung mangan mawon, nyolong mangan tandurane tiyang niki ora duwe dosa. Penak dadi tikus sampean niku. Nek dadi iya, dadi manusa niku bisa kena syariat agama. Kamangka nek lirwa saka agama bakal dibendu ning akhirat disediakno neraka jahanam dibakar mati ora urip ora lho niku lho manusa niku abot gak penak dadi tikus kok jenengan niku isine mung ngentekno panganane manusa pripun ngoten niku aja mbok terus-terusno ya wis dilereni ae. Engko nek tikus-tikus iku merajalela menguasai dunia, wong-wong do mati kelaparan gara-gara suku cadang panganane manusa mbok entekno. Donyane rak mbok nggoni kowe Kus tikus. Wah. Kowe iki AGM iki kowe iki jelas-jelas iki mau nganu kowe. Mau apa ki jenenge? Mau menghai dunia ini mau kamu ambil semua ini. Wah ini banyu ya kata ini nangis milihnya para rene ora gelem rono itu pripun. Aduh iki wis meret tok wis meret niku nggih penak dilonggas panen. Oh. Niki ada sawah niki nggih kula aturi pirsa. Niki sawah niki gadane bojo anu Mbak Yuni bojone kula. Tiange teng Jakarta menika. Lah ngoten niki dicecet suketok ngeten niki. Wonge wong wedok niki digarap suku sinten kula mboten ngertos. Niki lho. Kok kedet ngaten iki piye yo. Lah niki nggih mboten do malik niki. Jane pomo gelem malik niku nggih untung. Lah niki nggih gadane tiyang kaya. Riyen niki tumbasane 20 juta napa-napa niku lho. Lho niki sukete yo ndiadine kaya lho. Suket niku ndiadine kaya ngene wis. Wong sawah tenggen kula niku nek mboten turunane tiyang Gung Binakara nggih. Tiang wong tuane sugih mbrewu nggih mboten gadah sawah.
Yang kula riyen niku mboten sawah niku janjane dhisik niku kaplingan niku. Kula tumbas sak kapling rikala jaman bahula niku. Lah. Wah niki apik niki. Oh. Niki mbok pari napa niki apik niki. Kayak niki nggarap niki sing garap nggih ponakane kula Pandan niki Koramil. Koramil Kentara niku lho. Niki nggarap ngene tiyang piyambake niku. Lho. Le aja riti yo kanggo dhewe. Apa? Enggak. Apa? Alah. Kita dadi lek. Dadi pakan apa? Ting-ting mriko wonten tiyane. Alah. Yo ngresiki yo sawahe kono dipatuni sawahe. Kampun deh. Melecuti. Alah. Betul lek niki aripe. Yo tangan kok ora iso ngongkal lha aku sudi men aku kok ngongkal yo megah aku segah open-open. Gelem open-open iki yo sapi enek anune duit. Ngon lek. Bine sapa? Iki paling iki apa iki nggo sapa ta? Iki sapine iku lek dulure buang juga. Iki kok ora nganu iki kok. Rawut. Iki nggone ngrawet iki lho. Iki nggone nganu iki. Ngene kuwi nok ae. Apa kok ngarit kangelane wedhus badine pira? Kok demen kangelan ora enek artine. Alah. Lho wengi ngarit aku kon ngewangi lah sudimen aku mulai kok kantore wis lencu awakku kok kon ngarit tetep wedhus kiri. Wis tuku wedhus ngono kuwi wis ora tau dodol bendina ngarit ae. Ngarit paling yo opahe apa? Opahe teletong wedhus iki anggere didol ora blithuk blantik. Wah, sok nang gembong leroan tenane iki cah. Kang Malik Kang kowe Kang. Yo. Endi lho? Kon diang cah. Lah ini gak doyan iki gebyah ra wis. Ngatos ora gelem iku mesti Kang. Endi iki to? Wah, apik aeng lah aku niki sing ngari sasake gemerak nom-nom iki. Ngopeni pira Kang teh? Lanang apa wedok? Walah, sapine kok panganane kok mbayani leh cah. Njalukane. Lah ketok Mas ngarit kok kula nemu leh aku lho. Gawe Mang. Aku wis gak tau ngarit kan wis entek wis. Tenagane iki lho anggere ning ratan iki wis ora iso. Mulai kira tentu cah wong golek pangan ning ratan iki kadang-kadang ya sore. Piye apa? Terus Oh, wedhus bojoku ngreno wedhus karo tuku wedhus dhek paing loro rega 400 apa pira ora roh. Cempet mbuh sitok 400 ya ora roh. Wedhus regane nyonyor enek. Alah. Yo. Iki sing nyelingkri regane sapi kok. Dhisik jamane kena lato-lato kae kok ya sapi ambruk kae kok ya rasane udah tuku sapi cah yo. Roman kae pomo tuku kono didol saiki walah. Yo tak selamat lah tak mati. Kena Kang kowe? Nang mati nang iso urip. Pokoke ya apa Kang kok iso nguripno? Oh. Ya. Iki apa pemerintah ki ngimpor wedhus saka luar apa piye ya wedhus kok iso regane. lah saiki anggere menungso wedhus kabeh kok. Oh iya ya.
Lah wedhus sing ngebrukno sate kok isih sedina 50.000. Lah iki nyugihno bakul sate nek iki carane. Sate saya ketemu. Iya kok sedina kok sujene isine 4. Kan kaya rek 5.000 kok. Wah, lek ngene terus iki ya bakul sate iki guyang-guyu jan. Weh. Walah. Wedhus 1000 wae. Walah. Gawedi lho Kang 1000 wis. Biasane sing wedhus 1000 ki rega 2000 ki saiki 1000 lah. Wedhus ora nek matang kali kayak aja. Lah iya. Wah, bakul sate ki iso wedhus regane ngene terus. Wah, bakul sate ki ya ndang tuku lapangan iki. Sek nguwer iki rega sate iki. Lah. Mati iki. Ayo. Wah, enake melot bakul sate ya Kang iki, Kang. Wah, niki ngubengi sawah mawon kula badhe wangsul. Ngubengi sawah delik sawah petok karo mbok wedok ke malu ngarit. Lah aku kon ngewangi lah sudimen. Kon ngongkal gamane lah kok sudimen. Wong adol wedhus niki paling-paling ya ora tau rugi, ora tau bati. Rugine mesti kak ngelane ra diitung. Nah, mending dang dodol bendina nyekel dhuwit, wis ngono kuwi wis gak tau dodol. Nek diperhitung perincian secara ekonomi ya rugi. Mbah bendina biasane nyekel dhuwit kadang opan-opanan iki wedi opan-opanane kaliren ditunggoni didol kok ya ora entuk bati wis ora tau nganu. Wes kadang-kadang pakane tuku ngono kuwi, tuku klanding ngoten. Engko didol rugi. Ora tau dodol ya ora tau nyekel dhuwit, wong ora tau dodol. Nah, dadi perhitung secara bisnis kan bagi saya kan itu suatu pekerjaan yang tidak ada gunanya. Nah, makanya aku wegah pokon tuku-tuku opan ya kono openi dhewe aku wis angkat kaki, angkat tangan. Sekian dulu, akhirul salam. Tak mulai guys. Ya tandur jagung.